kasih kowe ing endi awake dhewe ketemuan kowe iki ayu banget tenane aku pengen rapi ojo nganti sing wis amarga waktu wis tua tenan wae jenenge aku tuh repot. Duit pensiun tekan tua saka Freeport sasi matu menyang Inggris menyang Paris menyang Jerman mesti kowe lan aku arep tawan bareng karo omong tolong kowe jawab kowe tresno apa ora kowe tresno apa ora aja nganti bukan kamu tuh tangan kowe tinggal jawab kowe arep apa ora kowe arep apa ora aja nganti setakang mau campur. Tenan wae jenenge aku tuh repot. Duit pensiun tekan tua saka Freeport sasi matu menyang Inggris menyang Paris menyang Jerman mesti kowe lan aku arep tawan bareng karo omong tolong kowe jawab kowe tresno apa ora